Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan rahayu. Siang ini saya berada di Desa Langlang, Kecamatan Singosari, Kabupaten Malang, berkunjung ke kandangi Pak Sinten. Koiri. Pak Koiri. Nah, ini sapi singkal nggih, Pak Koiri. Ya, brojol ini. Brojol nggih. Ya. Mboten nate teng anu Sawah, Sabin. tak tahu. Oh, Tegalan tok. Nah, ini sapinya. Niki kali pundi sing damel sing saged didamel. Okay. Oh. Iki lho iki konten. Iki lho. Wah. Umur 2 bulan ya, Mas? Nah, 2 ini. Nah, ini baru beranak ya, Pak ya. Ya. Pak niki beranak ping 5 lebih ya, Pak niki. Sing mau. Ping mau pas yo. Oh. Niki jenis apa, Pak? Sing niki mbokne niki. Iki silangan iki ora ngerti wis. Mlebune napa lek menurut sampean? Ya ana Sumbawa. Ana anune, ana Sumbawane, ana apa ya? Wis cross-crossan wis. Iya, iki silang iki. Lah ya. Iku tengerane. Oh. Lah iki sing mental iki. Sing iko ya ketok ya sik ketok sing. Tapi gede Pak ya. Nah, lumayan. Nah, Pak Ri, niki ndek sampean pun pinten tahun? Waduh. Melok sampean. Iki anu ya aku mau tukune biyen 6 juta iki ciliki. Sampean tukune mulai teko pedetan. Iya, teko pedet. Oh. Witan sing situ Mas tahun 81. Heeh. Anake sing sampean gedeaken wonten niki. Karena tak doli. Sampean doli, soalnya gede-gede anake. Tak tuku lemah. Tak tuku lemah. Waduh. Hasilnya teko sapi, Pak. Iya. Sampai oleh pirang hektar, Pak? Aduh, anu mek oleh sangang surat kok. Oh, sangang surat Waduh, burung. Tegal. Iya, biyen burung rumat. Oh, awalnya burung rumat tapi kali sampean damel, nyambut damel ngoten. Ngajari ki ambek, Pak. Iya, belajari. Oh. Lah, sapi sing paling dangu derek sampean niki. Anu mati ngurak. Mboten sing sakniki. Saiki ya. Oh. Lah niki manak napa, Pak? Belgian Blue. Oh, Belgian Blue. Iya, sampean delok pokoke. Waduh, iya ya wungkul iki. Loh. Oh, ya wani sama nyuntikno gede, Pak ya. Induane gede soalnya ya. Tapi kudu masih. Umur pinten bulan, Pak niki? 2 bulan nih. 2 bulan. 2 bulan kemis paing ben iki lho. Anu Sabtu paing ben 2 bulan. Jantan bisa lho. Oh. Waduh, awake bokonge lho ketok Pak wungkul ngono ae. Ngeten iki sampean pesen apa? Pas ibene kan pesen. Iya. Pesen Belgian Blue. Nasor, jenenge Nasor. Oh, doktere 250. Belgian Blue niki. Iya. Lah sing golongan iki 70. Lek sing niki. Niki tasih anu nggih, medal simental niki. Heeh. Lah iku induke. Lah iku putune iki. Iko putune iki. Putune niki. Mbokne iku biyen tak tel tuku wong dhuwur iki. Oh, niki putune niku melok napa simental iki ya. Silang. Pun silangan nggih. Tapi wonten Sumbawane. Iya. Niku mboten saged didamel. Kenek. Soale gulune wis ngapal Pak. Iya. Monggo mriku, Pak. Niki kali sing etan dhewe niku nggih saged didamel. Iki sik urung kenek iku sok anu belajari. Oh. Niki tasik belajari. Iya. Niki penak, Pak. Penak iki anteng iki. Oh, anteng. Niki gandengan. Gandeng iko. Oh, gandeng niki nggih saged. Iso. Oh. Nah, cuma sik urung patek rusa, sik urung poel lagi. Karena jarang obah. Untune urung ganti. Oh. Untune sik urung tau ganti ya. Heeh, dadi gurung rusa. Gurung rusa. Tapi niki nggih mboten simental murni apa? Itu iki silang. Mumpun silangan. Wonten Sumbawane nggih, Pak. Nek mbokne iki tak dol wae 26. Mbokne niku. Ukurane kali niku gedhe pundi? Gedhe iku sih. Oh, sing gedhe niku nggih. Pak lek ngeten iki umpama anu pinten, Pak, pasarane regine? Iki anu ki asale aku tuku sapi loro iki. Saman bolehaken. Iya. Asale angsal pinten sih? 18. 18. Saman bolehaken sampe niki. Iya. Dalam keadaan sakit itu 18. Niki tasih saged ageng apa? Iso. Oh. Iku sikile apa gede iku? Umpama mentok kono iku kok
payu rego piro, Pak? Ngeten iki. Ya pokoknya syukur awake bedah ya kuat. Salam. Monggo, Pak. Oh, awake bedah sampai pinten? Ya sik kuat 6 Oh, sik kuat. Oh. Tapi iki kan tak pe anak. Oh, sampean jogo turune. Heeh. Soale ya ono riwayate, Pak ya. Heeh. Soale sapi teko loro ya. Lah lek iki, Pak. Piro, Pak? Lek iki kan iki iso nyambut gawe. Heeh. Iso manak ya. Iki rego piro pasarane lek saiki? Iki saiki 6 gak oleh. Oh, 6 gak oleh ya sampean ya. Iku anu, Pak. Tas rodok beset ta iku. Iki ya anu tas iki ta. Iya. Iki mari digawe koset iki. Oh, digawe kosot. Tak obati. Padahal wis ngapal ya. Gatel lah. Beset ya. Iki 6 gak oleh, Pak ya. Iki manak ping piro, Pak? Durung. Durung. Oh, ya ya. Simbeng iki. Simbeng Mas. Lho awake sakmu lho, Pak. Sikile lho. Bakal lak sik iso gede, Pak ya. Heeh. Pak, iki kok umpama gede ya, manak ping 3, ping 4 ngono iso ngalahno iko? Ya dhuwur iko. Bakal iso dhuwur iko ya. Iya. Lah iki wis maksimal iki, Pak. Iki kan ono blatere iki. Oh, ono blatere. Iya. Lah iki wis gak iso gede meneh. Ya sik iso gede tapi ombo. Oh, ora dukur. Lah iki dukur ya ombo. Lah lek iki, Pak, rego piro? Iki winginane rene wong perkara penggaweane penak. Heeh. Rene 20. Ya, Aku ora oleh lah aku butuh tak nyambut nyambut gawe gawe. ya. Lagi nempur. Iki dek zaman mana ping piro? Bisa niki ya. Sik pisan iki. Sadurunge ya urung tau mana. Iko umur 3 wulan, anak iko umur 3 wulan tak ijono iki. Oh, ngono. Heeh. Nyempetno. Tukar tambah apa tukar Enggak, kurang? Tambahan tambah di Roti. aku tambah les susu. Oh, sampean sing oleh susu. Berarti tukar kurang ya, Heeh. kudu tukar tambah. Umur 3 wulan wae 16 iku. Oh. Baru tak tukono iki 14. Heeh. Baru teko omah kabeh dari setahun tadi 4 iki. Oh. Nyempetno lagu. Nyepetno lagu. Ya ya masuk akal, Pak. Iku Nyepetno. secara prinsip ekonomi masuk. Iya, nyepetno. Jenengan mulai nyepeng sapi niku umur pinten, Pak sing? Mulai urung sunat. Mulai dereng sunat. Wong aku iki kan duwe piye. Oh, sing sapi nopo, Pak? Lek jaman singen. Biyen Jawaan. Oh, sing sikile putih niku, Pak. Iya. Jawaan, Apa Jawaan apa blateran wonten? blateran. Blateran. Biyen nek zamane anu mbeng sakmene iki sik regane 100 sih. 100 repes. Iya, 100.000. 100.000. Lah sing aku tuku rego 600.000 ku ana kene mulai tahun 81. Nanti winginane mati ngurak. Sampai mati ngurak. Tapi anu ngurmate wong Mas masalah. Oh, ngoten. Oh, bagi hasil anak Heeh. ngoten, Mas. Mana ping 28. Hmm. Lah iku keramate niku lho. Terus mulai saged ya ngoten niku umur pinten sampean sih? Aku lek belajar ya. Belajar nyingkal niku Aku gak iso anu Mas, aku mulai cilik anjen. mulai cilik pun saged. Mulai cilikan melok wong. Oh, ngoten. Ya rasa nulis, ya rasa maca. Heeh. Damel sapi nopo singen pas belajar pertama singen? Blater Jawa. Blater Jawa. Niku sing anu apa? Sing Celonoan lho. Celonoan niku, Iya. Pak, sapi ngoten niku kok sakniki ewet e, Pak. Angel. Oh, jarang sing gada. Jarang sing seneng. Napa, Pak? Alit niku, Pak. Suwe gedene. Oh. Pertumbuhane kurang. kurang. Dol-dolane gak muni ngoten nek duwike. Lek nyambut perkara nyambut gawe penak. Oh. Berarti gadane sampean iki sapi sing saged ditamel Ya kabeh iki kena iki. 5, Pak. 4. Oh, 4 niki saged didamel sedaya nggih. Tapi sing paling galuh sing nika. Oh, nika. Lek niki tasih nembe belajar. Nah, iya sapi-sapi ya. Kula niki balak-balik liwat tapi gak ero lek ana sapi apik-apik di jero kene. Nah, ini ada bapak-bapaknya ini. Putih Pak daleme? Talang tunggal. Nganglang setunggal niku bawah ngandap. Wae sing aku rumah sapi rego 600.000 sing ngantek ngurak iku kan asale anu Pak. Duit sisae gitu ku sawai walani ku. Sawai walani ku seprapat lah dituku 6 juta.
Rapat 6 juta mari ngono sisa gitu ku sapiku mbek wong ngono. Mana ping pinten Pak sampai mati niku? 28. 28. Heeh. Ayo. Olane. Kok nek ku dhewe tak dol Mas. Wong burung rumah tek wonge apa jare Oh, wong. matine ndek mriki. Nek kene. Oh, soalnya sing gadang nggih mboten purun nyade ngoten Ah. nah. Soalnya wis Eman-eman oh, riwayat teweges berarti Pak nggih wong ping 28 iki. Ono putune nek omah. Oh, nggih nggih. Sapine mati sawahe didol. Walah. Ayu sak M200. Nggih nggih. Nggih matur nuwun mari nggih. Ya, demikian sahabat Kanyara video kita kali ini dari kandangnya Pak Ri di Langlang bersama Pak Sinten, Pak? Pak Warsun, Pak Warsun kali. Pak Sadi. Nah, demikian sahabat Kanyara video kita kali ini saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa mudhariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Matur nuwun Pak Ri nggih. Nggih. Nah.